boten matur rimen napa pripun? Inggih. Tanpa guna pendhita menika jumeneng menawi boten matur kalian kula kadosa pundi kemawon. Pendhita Jati pitutur menika jumeneng pandhita mapan wonten pertapan Bumi Ngaldaka. Kang monggo Bumi Ngaldaka menika mapan saklebetipun Tegal Kurusetra. Lajeng wana Tegal Kurusetra menika rak klebu wewengkon negari Ngastina. Kula gemang menggali menika nanging namung ngengetaken dhateng kula. Kula kepengin negara Ngastina menika tentrem boten dipun jajah dening sinten kemawon. Lho kok wonten pandhita ingkang jumeneng wonten saklebeting wana Kurusetra. Saweteng sunggawanipun kula koko ngapuki lan kula pun saring Yai. Sareh rumiyin Yai Prabu. Wah. Nuwun pangapunten Yai. Senajan to wonten pandhita ingkang mapan wonten saklebeting wana Kurusetra lan piyambakipun damel pertapan dipun wastani Bumi Ngaldaka utawi Bumi Aldaka. Nggih. Peparab Begawan Jati pitutur. Leres. Lajeng panjenengan menika sampun pirsa menapa mboten pendhita menika sejatosipun sinten lan ngelmunipun ingkang badhe kababar menika ngelmu napa Yai Prabu? Menawi kabar kula tampi kabaripun Mbok Bakul Kinaksirabiwara kabar ingkang sampun sumebar yen to Begawan Jati pitutur menika badhe mejang kasampurnaning urip, badhe mejang ilmu jaya kawijayan ingkang linuhung ingkang dipun ajeni ingkang dipun pundi kalian para manungsa lan dipun gayuh kalian para satriya nalindra nayakaning praja. Pramila boten mokal kathah murid kathah siswa ingkang ngangsu kawruh babagan ngilmu menika dhateng Pandhita Begawan Jati pitutur. Milanipun Koko Prabu kula menika pengin yakenaken sinten to sejatosipun Pendhita Jati pitutur menika. Kula kepengin ngertos napa sejatosipun ngilmu ingkang kababar menapa namung ngilmu kasampuran urip nanging ingkang kula ajri kula wedeni mbok bilih ngantos Pendhita menika badhe njajah negari Ngastina, badhe netel wibawanipun Duryudana, badhe nyenyamah dhateng wibawanipun negari Ngastina. Sikra bala kang atumingal Prangal cambo samyamba tawi lera tate tawilating kota Danyuang agung mangunduniti benjang sangat cimicil lade Ladinyo ngendali wuwus Nuwun pangapunten nggih. Leres menapa ingkang dados pangandikanipun anggir anak Prabu Duryudana. Nggih yen to namung babar ngelmu kasampurnaning urip, ngelmu kasampurnaning jati. Lajeng kathah para cantrik, para siswa ingkang ngangsu kawruh dhateng Begawan Jati pitutur mboten napa-napa. Ning menawi piyambakipun menika badhe njajah negari Ngastina